Sugeng ngamriksani atas paripurna. Nuwun matur nuwun. Sagung para tamu pamirsa wonten kaledaken dalu punika wonten pahargyan saking keluarga ageng Hamanggogati wonten kaledaken dalu punika kula sagadang saged pinarak sowan wonten panjenengan tiga wonten lalatan Tirta Tegal wonten kalun-alun menika derek mayu bagi anggenipun Ananda Okta ulang tahun yang ke-1 tentunya untuk Ananda Okta dan juga beserta keluarga bisa maju ke depan pada kesempatan malam hari ini untuk tiup lilin mempertandakan bahwa kesempatan malam hari ini dari keluarga besar mengucap syukur dan juga mengucap rasa bahagia yang tiada terhira pada kesempatan malam hari ini telah mengadakan acara bersama rekan-rekan dari Topeng Simo Manggala. Tentunya pada kesempatan yang berbahagia ini Ananda Okta dan juga beserta keluarga kita doakan menjadi keluarga yang banyak rezekinya, yang diberikan kesehatan yang berguna. Tentunya untuk Ananda Okta diberikan kesehatan dan juga tentunya menjadi anak yang solehah pada kesempatan malam hari ini. Pada kesempatan malam hari ini terimalah persembahan dari keluarga besar Ananda Okta tiup lilin pada kesempatan malam hari ini. Saya persilahkan untuk keluarga. Hari ini hari yang kau tunggu, bertambah 1 tahun usiamu, bahagialah kamu. Yang diberi bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga,
rezeki dan juga keluarga besar diberikan kesehatan pada kesempatan malam hari dan juga untuk rekan-rekan maupun penonton setia dari Topeng Simo Manggolo. Selamat ulang tahun untuk Ananda Okta, panjang umur, sehat selalu dan juga para penonton setia, khususnya untuk keluarga diberikan kelancaran rezeki dan juga kesehatan yang melimpah. Mudah-mudahan Ananda Okta menjadi anak yang solehah, amin. Ya. Terima kasih tentunya untuk keluarga besar Hamanggegati yang tentunya pada kesempatan malam hari ini berkenan mengundang kita satu grup dari Topeng Simo Manggolo yang hadir dari Dusun Ngetos Sri Wedari Mundilan, tentunya untuk memberikan suguhan tarian untuk panjenengan semuanya. Pada kesempatan malam hari ini terimalah persembahan dari Topeng Simo Manggolo. Kusuman ning ati dowo ngayo kang tak anti-anti yo
para kanca atur pambagyo dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sakarawana aya panjenengan dalu punika mugi Allah ingkang kuwasa kersa paring utada para putri atur pambagyo dumateng bapak ibu sedaya kono mau pikiran tenaga satu jiwa raga mugi Allah ingkang maha kuwasa kersa paring nugraha kita sasuwun dumateng pangeran sagada anak tapi kewajiban para jawa Gusti Pangeran ingkang kasebat ingkang Al-Qur'an Nabi Muhammad ingkang konstitusan jauh pesta dengan pangeran. Di masa tengatiku terus nemu melamunan semu nyawang indah semu gawe sesaya hatiku Yane soteno ati mangu mangu iyo iyo ayo karena gas tahu kesetiaanmu akan dibawa sirakan sangat hati napane kedaton hati engkau son gandanya sambung son didicu apya sisi erakaku pada bulan roja bulan yang besar sekali pada bulan roja bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam memperingati karena waktu ini jatuh merah kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa
Longke ana ing candi Karena rokok salawase ora bali Rojo i aranari Rojo Waktu iki aran hari Rajaban Denari ngati meros ngatian resanan Nadyan rupa kewan Untuk melu parayan Supaya ne akhir bisa ento karamatan Dados sampun jagagan dados satur kawula Kata sampun cakap dados atur kaula Kula badhe gantos critane urip nang donya Lepas Anakku gaya panyar saman saya para kanca modal lagu disimo kagolo Tresno kumung siji kanggo awamu Tresno kumung siji kanggo sliramu Rapi sodalani no ati iki Mung sliramu dadi bojane ati Kabeh iku janes hatire Apa kabeh iki janes dalan Bisa terjaga tresnan iki Belan aku ra bisa dadi siji
syukuran ini mila kula niki saged ugi mriki tapi timbali kalian warga mriki perlu arah-arah kanggo hiburan supaya tegas sarta bisa aman. ayo para kanca padha suka-suka Supaya gembira kanca-kancane panuga aja lupa kewan melu perayaan supaya akhir bisa entuk karomatan. mila para rawuh kakung saha putri Bersama seni rupa kula amateni kados sampocaka lagu kula bila dapat dungeng anyar sambang. Sumilireren kangawangi namai rasa kangenku iki sliramu sing kangen-angeni tak bisa gawe ayame ati. lintang-lintang sing ana angkasa enak sayang abadi rasa tunggu sliramu enggal naga ambai kangen rasa tiga Apa terasa kangenku marang sliramu di kawang kayu. Apa sliramu Lintang-lintang sing ana ambai rasa kangen rindiko apa terasa kangenku marang sliramu di kawang kayu. bisa aja
Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo kaum muslimin muslimat sarta ansor badayan padha kiyatno anggone mahormat mari wiyase Nabi Muhammad. Lamun urip bakal menghormat besoyan ana akhirat bakal keparingan sesalamat demi neraka mangkulat. Nanging sing padha kalah menghormati mari wiyase Kanjeng Nabi. Desa yang dikono mangga mati tiga dasar kok kacati. Hafal minati tahu kala ilisan ikut dawuhnya pangeran. Aku ngomong kowe Gusti awasan ikut terlakoni tanah. Ilo sedulur wonten ing dosa mriki akaponoe kewajiban ayah kang kasebat ing dalam Al-Qur'an terang dawuhe pangeran. Ilo sedulur kasang yang reksa mugi enggal tentitano. Aku mau Islam jauh utama ikut tapi kewajibannya. Cek cek Orangnya orang ira kowe medhot taline asmara tresnamu kang tulus suci rambut saka malam benjani. Apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu. Ajan napa jroning ati nanging aku ora bisa ngerti. Lagu Lilo kagem Sri Kandi topeng Simo Menggolo. Biasa kuat lakoni nak kuat tinggal rabindo. Rabiro sapa? Wong liya. Apa wis kelingan sumpah janji umum malangan sinar sekitar rembulan jarene tresnamu kanggo aku. wis kanthi telo katika kangge sliramu ora kirewarta barang saiki wis teko Aku
Tanpa Joko malah pemlindani. Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu. Ajak apa jroning ati. Topeng Silbo Banggolo. Babak pertama.